Mas, kowe sampean pengen tak tukar tambah no sampean akeh minuse mas, minus pemakaian aku lek bobo isin aku ngecak sampean, aku mek sampean isin aku. Lah kok iso wong lanang kate mbok tukar tambah no sih dek, aku minus pemakaian ya mbok gai terus manggak nawakku koyok ngene. Ora tau salit, klambi yo iki. Sumpah yo mek ngene tok. Ngene iki yo gara-gara sampean, Dik. Lah sampean tukar tambahno aku iki lho. Sampean kate golek sing yo apa? Hah? Ono awong lanang sing gelem ndondomi daster mulai beda. Mijeti awak mulai kesel. Hah? Ono awong lanang koyo ngono. Iki sing gelem ngumbahi spraymu sarung bantalmu kulo dik. Ambune iler kaya ngono dik. Heh. Iso blentong-blentong iler tok ngono ku. Sampe nek turu ngowong ngene dik. Ngene lho. Endi ana wong lanang sing gelem karo sampean liyane aku. Lek turumu ngowong iler. Dik. Kok iso wong lanang katene tukar tambano sih. Walah dek sampean ku sembuaran dipenakno umbah-umbah yo tak penging, masak tak penging, nyapu ngepel tak penging, kok iso sik kurang sih dek, heh kok aku sik kate mbok tukar tambahno sih dek, enten ono kene dek yo enten ono kene wong lawanan kok iso kate ditukar tambahno minus pemakaian. Waduh. Bojoku diinboki wong wedok-wedok, Rek. Aduh. Lah kok fotone bojoku di-like wong wedok akeh. Aduh. Sri bareng kok nge-like fotone bojoku sih. Nangis sawi sampean, eh. Sedih sampean. Lek fotoku di-like wong akeh, diinboki wong wedok-wedok. Lek untuku wis tak pasang, aku macak ganteng. Yo akeh dik sing seneng karo aku, Dik. Gak ono sing ngomong minus. Kok iso sing lanang diarani minus pemakaian sih, Dik, eh? Kepengin tukar tambah meneh apa ora sampean? Kepengin ngijolno aku apa ora sampean? Aku koyok ngene yo gara-gara sampean, Dik. Aku biyen kok gak rabi ampe sampean oleh londo aku, Dik. Oleh londo Australia ngono lho. Tapi aku yo gak menyesal oleh sampean. Ora tau pengin nukar tambahno sampean. Kok iso bojone minusan lho. Nangis apa ora sampean? Kapo ah? Masih bojone sering ganteng, putih bersih. Ini serius sih inbox aku wae. Jari, "Mas, kamu kok cakep banget, Mas." Ngono lho, eh? Kabeh ku wong sawang sinawang. Sampeyan delok bojone seri ganteng, seri delok aku ganteng. Disyukuri, Dik. Masuk bojone bokang yo sik gelem umbah-umbah, Dik. Dik. Astagfirullahalazim. Sing penting aku iku nyukupi sampean. Eh? Sama itu kudu bersyukur dek iso nerima pasangan hidup apa adanya, kurangnya lebihnya ngono lho dek. Aku saiki akeh kurangi yo gara-gara sampean, gara-gara rabi sampean. Sampean saiki akeh kurangi yo gara-gara tak rabi. Tapi dadekno kekuranganku kelebihan ngono lho dek. Iku nggarai rumah tangga bahagia.
Lho ora titik-titik kepengin rabi meneh. Titik-titik kepengin tukar tambah bojo. Saman ya opo sih, Dik? Tapi wong wedo kok iso gawe ati kula ora terus. Ancene ngene yo disyukuri. Sopo teh wong lanang sing gelem ngumbah iki lho sarung bantalmu iki iler tok, Dik. Ben bengi awakmu lek turu keplok iler. Tapi yo tak syukuri ae. Kok iso sih we rumah tangga puluhan tahun sih kate tukar tambah bojone minusa. Aduh. Wis, Dik. Disyukuri apa anake lho, Dik. Awake cek bahagia, Dik. Ora koyo ngono, Dik. Dilu-dilu tukar tambah. Dilu-dilu kilokno aku, Dik.